jenenge enek lagune apa jamu keras kencur ojo lemu ngentekno kasur balas jamu bekelino kok ora guyu-guyu wah iki ayo jamu jamu keras kencur ngentekno kasur jamu temu lawak ojo lemu ning awak penak Bu, kita buk tangan ibu ya, rumongso ya eh. Dalammu nanging orang guyu mergo aku iki oleh saya kekewu mergo bojo kurum oleh duit saya kekewu bojo lemu ini kok sepuluh hewu iya kok malah ngantin wahyu iya balik ya bojo lemu bojo kuru rapopo nanging lesek ketewu aku guyu merkole ketewu apa ngebu kayak sebulane ono duit 5000 sapa sing kei ora guyu-guyu kayak wet kamu wis lemu jare ibu alhamdulillah berkembang 20.000
Gak asal tau. Orang usah. Burung kesel kok biye. Sampai melarang kamu. Ya mengko. Ya, akhirnya es loro men gak usah. Yakin ya. Soal tuh orang ini aspal kau ni tipis, aih, lawan aspal, lawan nasi pemain. Alhamdulillah ya lu, bu ibu. Kami ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya si nyawa ini, Ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, moga-moga sing nyaurin mlebu surga. Lah, Pak. Oh, jenggo amin ra nyauri ya, Pak. Nah, iya. Nah, iya, alhamdulillah main ning daerah dhewe kene. Ora apa-apa, Mat. Di depan gedung kecamatan bener. Bersama Mas Irul karo Mas Rudi. Bersama putra manunggal Indonesia. Jadi berkat terbaik untuk Pajala ya. Kita kasih ada permintaan lagu-lagu itu panjang ya. Langsung kita kasih aja bro. Sekoning guri lagu ini biasa. Apa? Kasunyata. Biasa ya soalnya gerungu ya. Ayo. Mau wis? Nek. Gak popo. Salam mas ya. Hati-hati ya. Salam robok. Suhu. Kalau tak naik kelek, terus kan salam. Kelekmu sama Bu GP itu. Alah. Kelek mau buka pori ini cerewet. Jangan kelek kok. Ayo, ini kecutnya bad. Jangan kelek di. Ini mau jangan kelek. Kita coba bu. Nah. Kita. Ini mari. Mari. Dan kelek lagi. Abunya aja. Ayo mas, siap-siap dulu. Apa ini? Biasa. Kasus nyata. Jeng. Rogo kang kajirat Kristo. Apa nih? Orang mabuk solar kok ya? Ya orang si pemasan sih. Uragam penompo. Yeah.
Lagi mingkem tak met, jajal tak cetekan. Lagi mingkem lagi, mak aku ngerongos menengai. Ayo, ayo. Ia tak cetekan ni mau buka met. Aam, begon ramai je, ramai. Ayo tangi tak? Tak tangi kan? Ayo, yes. Menengai ya orang, menengai. Hey, oh no, tak menem. Yes. Ayo tangi. Yes, yes. Iki, abang. Oh iki tak? Oh, eh. Tuman, oh tuman, kui, mana yang putih dok? Apa nih? Kui, lo larang aja, aja. Teman lo, iman lo, itu cakawa, aja cakawa putus deh, putus deh, si kaki turun deh, yang digeliasa, aja itu deh, apa lo deh, waktu deh, waktu Sayang mantan yang picok. Eh, kian. Oke, tak ganti, tak ganti. Apa? Wih, Laras. Apa gue? Tak gagas, selalu bongso. Ayo, boleh, boleh, boleh. Gak harus menek. Sandal meli, sandal swallow. Alah. Tetap slow. Eh, oke. Sandal slow. Alah, iya. Aku menek. Apa? Kok, galangnya rau-rau lagi pas-kipas. Orang. Wih, wih, lijo. Wih, semongko. Apa? Sedih bojo, jebuli rondo. Mana? Iya, wih. Linjo, linjo, semongkok, isu dengan rondo, semongkok,
labemu apa? Saya ngomong siapa? Aku ayo wes wes, lagi kipas-kipas ayo oh. Biasa kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain itu kipas pula gondol kok Ora tapi kipas ora godol, tapi ngene. Tapi kipasku api ondes. Heeh. Tak crito gedek-gedek ae. Ambil kipasku. Ha iki paket kipas yang ngono kae to, ngono kae to. Toh, kipas iki gila-gila ora. Heeh. Apik koyo ayimu. Ra apa poke lho poke. Dek-dek ngono dek. Ayo, ayo. Catane iki. Dek, alah. Turun. Ya. Nanti kalau jatuh, yuk. Jangan tiba orang, eh, kita pergi udah kayak merombong. Nanti naik sekadar, semua merongos si cerewet bener. Semua sih. Kamu mau deh, oke deh. Mantap, jos tenane. Ayo, ada permintaan lagu juga dia. Apa? Ayo kawat deh, gelut naik. Santu-santu balik mana gila? Ya wes. Ayo, ayo. Iki wasnya dengerin orang tuh. Lagunya apa? Kiu kiu kiu. Untuk yang gajah lagu ini tuh nggak hitam nih. Ayo darah tinggi ini gitu. Ayo kiu jora emon pengelaku montok dong. Ayo seneng kelek, waduh. Batinku kok sangseng. Apa? Ngerti niku apa, Mat? Jebule. Jebulane kok ya brambang goreng. Kok brambang goreng rongso angin niku. Kok mangsane kok delok angin lho. Iki tempel ke irungku. Ora lho mangsane. Wong kowe ya kok ngono, Mat. Iki kan ora dijabut ora oleh. Apa dhewe mosok gelek nang sekolah kuwi? Ora apa-apa. Nek mandeg rene sik, Mat. Set. Nah, iki perangkat kabeh ngene iki. Lah iya mosok perangkat-perangkat yo gak 100% ya. Saya cekel yo gak apa-apa. Ibuke ngene parani kita ya. Pripun, Bu? Ampun nek des. Ampun nyatek. Wis meneng kok ampun. Kersahkan juga saja. Iya. Bu. Oh, ini ya, kan arep lek aku plonga-plongo. Eh, Bu, sik halus. Sik halus. Niki kan mboten ten rencange, Bu. Nggih, kok tabahi. Wis sakon-sakon sampe. Bu, es. Asline ya isih nek omong ngene iki. Ning awak dhewe lu dhuwit nek ora ngemis ngene iki gak. Enggak apa-apa wong full senyum gak senyum Pepso Jen, senyum tok gak ngasake dhuwit. Ya percuma. Iki sik nek ben dirembuk ngono kuwi bali grogo-grogo. Grogo-grogo wong iki kok gatel kok ben semut kok mangsamu cukup dhuwit. Iya, titene. Ibu anu, eh, wae. Nek sik. Oh, bun, ora gelem malah. Ora, malah ibu iki sik. Mari kowe sapa? Ah, wong kowe iki kok malah wong ngono. Wis tak meneng kok. Ya, wis tak pasrahke. Nggih, Bun. Piye piye kuwi? Apa wedi? Ibu e pipis kok. Mosok, Des? Wis ngono-ngono. Ya ampun. Lambah-lambah. Ayo ulo barek. Di. Awas noto alon. Di. Eh, ayo. Macan, kowe jadi wedhus? Aku tak dadine anu macan. Macan kon kocek ae. Apa-apa iki jenenge? So. Tangga dadi diapusi. Mbokka, iki memandangkan nek kamu itu kurang telaten. Kok iso? Nah iya. Dimanapun wis kalungan kabel kok ngono kuwi. Ya kowe iki jenenge siaga, siap. Enek kucing liwat ya langsung. Aku ora mikir guruku, sing penting kucinge kecetel. Lah kowe seneng to, kowe oleh permen, oleh wafer,
Ora ngono wajar. Aku kowe tresno karo kowe cium sik. Wis to aja mati sik. Ora mati. Aja mati, aja mati. Aja mati, aja mati. Tiga itu. Ismet, ra rampung-rampung. Pokoke wis terus kene, Bro. Ono no aku tetul. Kak ya apa? Aku pas mati jam. Adik. Aduh yo. Kuluku penuh. Lawang rejoan. Tunggu apa? Oh, di blok-blok-blok no. Blok. Sopret, sopret, kopo, moko. Kendari ala kare kita. Kita kotak lorok, sopret, sopret, belok. Darah kebak, kupak, melari. Sejak kata, macam kata. Sejak kata, kari no. Kita kotak, kotak, belok. Aku keloro-loro. Apa? Abang totalitas tanpa batas. Bener. Oh. Ejak didoni. Ora
Berkirain mau gue suwek. Apa? Ih, ular kasur. Ayo, Pak. Eh, jangan kira dia seorang. Ih. Pak, ayo, kalah. Mangku banci jasmu ning karo males aku dilati terus ayo banget puter ben wolo atur kula mboten penak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kaya ketek kula nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya monggo assalamualaikum putra manungsa Indonesia bergoyang sak jose ayo sing Bon. Oleh 10.000. Eh, tambah iya. Satu-satu kok anjir lo satu sewu wes kero meneh hilang hilang aku kene oke bos-bos iki kenan kono kelo kae kolomu kae meh matur suwun. Mau kita dari sini. Pelet. Wes bro, ki wes bro. Wes. Ono laes pulangmu. Aku laes angkat. Ing. Wow, itu mau siji. Satu ya. Yes, sampai kene. Oh, isa ono. Sono ora gre. Ono. Oh, isa ono. Sono, Des. Yes, iki ditungake sih, nyawa iki ditungake sih. Kejan aku. Matur suwun nggih sing pun mari rezeki, muga-muga tambah rezekine. Amin. Han, ditoyo. Waduh, kuat. Oleh duit terus ya dadi iki piye to iki? Ayo, iki, Bu. Orang kasar-kasar. Oh, kuwi. Aja lo, tolong aku. Jangan tuh pak kelai. Wes, tolongin. J. Mat, mat. Mau tahu aku tolok. Iki. Iki. Aja lo keluar nih gape. Wong aku agape kompresor loh. Langsung gas. Ayo. Wes, mat. J. Wes, bae iki sekatok wae dalam tulah. Matur suwun pokoke. Sembun nyawer nggih tak doain ini pun lancar rezekine sehat selalu panjang umur nggih sing gadah wedhus yo ben tambah wedhuse sing gadah sapi nggih tambah sapine sing pun bojo nggih tambah mawur tambah dite alhamdulillah ibu edan kuwi kok yo mengko nang kowe nembur iki dibagi oh ngono kowe mepet ngono sing digedhe aku yo
Lho kuwi gedhe kok endi kuwi? Kuwi gedhe to. Meh, Ibu. Iya, kuwi ora apa-apa. Benteng tak kasih. Aku tak sing kuru-kuru tapi akeh duwite. Aku duwe benteng tak kasih cok. Benteng Takeshi pokoknya ada ditumpuk mendial om aku tuh yang gumun men ngomong ini kita ngomong bidadari men bidadari diri nah ini lah saya kan di klubnya ngomong kabeh orang wani sih bu orang wani langsung tinggu-tinggu wana saya ngarep dewi kok nah iya orang putih gue iya iya laparin nakal lagi Sopo milu iki sing jenenge iki enek lagune. Apa? Balas, balas, balas. Jamu bekelino. Kok ora guyu-guyu? Wah, iki. Ayo. Jamu beras kencur. Nek iki kasur. Jamu temu lawak bojo lemune ngawak penak. Ibu, kita tepuk tangan ibu ya rumongso ya eh. Dalammu nanging orang guyu mergo aku iki oleh saya kekewu mergo bojo kurung oleh duit saya kekewu bojo lemu ini kok sepuluh hewu iya kok malah ngantaknya wahyu iya balik ya bojo lemu bojo kuru rapopo nanging lesek ketewu aku guyu merkolek ketewu bojo lemu bojo lemu bojo lemu rapopo nanging kok sepuluh tapi rapopo apa-apa ibu sebulane ono duit lima ngemu sopo singkei orang guyu-guyu ayo men kodamu wes lemu cari ibu alhamdulillah berkembang 20,000 Dewi saya goblok luar biasa wis beta wis alhamdulillah emet baik tak dongae masyarakat kene sing kae rezeki tambah rezekine matur suwun saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh putra manunggal.